Nah, suasana pagi hari lur. Di edisi hari Rabu ya. Ini mah dina Rebo iki, Mang. Ya. Heeh, dina Rebo. Nah, daerah dina tanggal 13 Mei 2026 sedulur. Di aktivitas pagi. Ceritane mendasi salon teras. Ceritane nek sing ngomong 600 lek lewat Makelar. Itu nek Makelare kan njaluk. Nggih. Eneng sing ngomong 400 langsung. Mbah sing bener sing ndi urung tau ngundang. Mbah mriki malah omongin alah undang lho cedek kandangmu iki. Kok gampek teko dhuwur ngono wis dina wis bublak lah mboten. Ceritane mendasi emper. Bigo ki ya kumang yen sing ngomong jame 600, yen sing ngomong 400. Mbah sing tenan rung padha ngundang. Jadi urung buktekne to. Nggih, paroke bar. Aran-arane kok-kok jereke sing. Enggak senane sak ngono iki. Apane? Senane. Sik ini rong sing. Tiga kuwi aman. Anu kok tawat-tawat niku mesti tak bawa. Ora, buat kambil ngono lho. Bane lah ping buat kambil. Ora sing ngakoni takoni lho, memang karena. Wong akane buat kambil bingung. Ayo, kok tatene mulai. Yo wis cukup. Yo kok ge anu lek anu urung anu dicumuk. Aku buat kambil nang Mas. Iya, kan digolek iki aku. Kok masalah ngene, Bro. Wis. Yo kok eneng, lek butuh nilai nang gudi. Jadi cumuk ngono. Kana iki kok cumuk jam yo ngono ya. Kok wong piye iki aku. Kok kentan ngomong aku ngono. Nangkem kode. Yo iki rapet, rapet. Muter yo. Dinabut kayak aku terus nyampak ke milah lampan lah. Nanti beli di sini kayak betul ambil. Rumah kalau diperintahnya kamu dulu. Awak. Nah, wajah aku akan ngetik ibu bahasa ini. Iya Pak. Biar Pak, biar jadi apa? Apa? Ambil mulai pemoti. Oh, ambil kok. Misalnya lek wae nyatu ambiar. Engko lek wong ora hati-hati sing nyane. Iya lek nyane pas bantume wae iki. Iya. Ambiar. Wae to. Wae. Anu ambiar aku. Si ono, engko lek wong ngene lho Mbah, pokoke ora ben-ben tak diatur nganti teko. Rong biru tangga ini. Tangga minggu iki kok di minggu. Nah, tak pikir kok anu to. Jadi bang cukup kasih pas gila. Rotok langsung mendingin dia. Kayak sekali menjadi
rono. Mbak tukune sik mending langsung ngene iki. Iya. Iya lek, sakne kok iki blawu piro memper ya. Semono kok. Sampai apa malah kuat. Malah kata tenaga tak disekne kan iki. Ayo terus. Iki cara target ki karepe Pak Tri ki tanggal piro? Rong minggu, Mas. Hah? Rong minggu. 2 minggu karepe njaluk wis Selesai. selesai. Iya, Nek rasane pokoknya jelas akhir Ini sih kita kasih baru mati barang ini. akhir bulan Mei iki gambar iso dadi, Pak. Suruh dilekasi berapa? Eneng. Kok panggilan apa aku. Tak mungkin yang dilekasi. yo margo rung dilekas iki material jane ngono. Mungkin penggarap, Lek. Ya iki karek penggarap. Yo lingkungan kayak aku paling ditari sing bulet. Maksudnya sih nyandi terus keluarga dhewe paling pedih. Heeh. Kuwi jenenge penggarape kan urung iso Iya, tenagane. siapane rong tak garapingan. Kadang wong ki Kalau ini cepat nih. Ya, itu cepat nih. perhitungan kan iki cepet. Kan dhisik. Kono juga seminggu tembus. Aku ki baru jarak. Malah tambah gol. Lagi opo ngono? Tekane wedhus. Iki korek. Iki korek. Tekane wedhus. Iso mempeng to. Iso mempeng. Arep campuran 3 nek 3 papah. Are. Sandingan awan-awan. Kontakmu gimana, Mbak? Kontakmu Ya, mana ngomong sih cepat apa? Oh, di barang ngalor. Kan yang mastoran. Ya, ada kurang main nang ikut gimana? Itu 15 meter, 20 meter. Eneng. Ora aku duwe sampe kok di kono Mas. Oke nih. Aku sih 6 meter roti. Ayo motong tak meter atau kalau makan ayo. Atau kalau sing gua nata. Tahu. Jedinge sak
2 tahun. Kan pasar iki anggere gayaan tapi Unjul 2 tahun. hitungane kowe iki bertahun yo kaya gayaan pasar tapi. Gandeng bubrah dulu kuwi apa? Oh, tahu kayu yo yo pasti kayu lho Pak dia diperang-perang. Hitungane ngaji gandeng Papan ngomong ya juga. ning mau ngaji wiritan nek kae. Jadi aku Ngaji ndak tabul lah Pak. Kita beli wong jadi kok. Iki dandare ngene ya. Kuwi iki nang ya. Bisa masuk tak? Api. Ya api. Enggak. Maksudnya empere dadene dhisik kena gingiyup. Iya. Iki dhisik kene. Ngarepne tok ngono lho. Oleh anu ki niku. Mari kabeh seneng to Mas iki payone ya. Engko lek umpama dibargaji wis oke nyandak yang jeruk. Mana sih kan mesti tak ngene. Ambil katane jam 11. Iki karo anake mantu. Ora sih kita bisa karang. Sitok udah anak mantu. Iki mati kabeh Hamid. Mati. Sitok yo adine bojone mantune Parmin iki lho. Oh, Masuk jalan iki. Iki bocah sing nyolongson ning pojok kae. Broto sih. kenapa? Wis kawit dino. Kuwi wis rabinya ndi? Urung rabi. Wis sekarang tengah urung. Urung. Dicek pantai aku padha karo aku. Wis kawit dino oleh 1 juta. Sok. Wong Oh. Mati. Pirang dino? kawit dino. Oleh 1 juta resik. Beger wong sih. Iki saya kan saya apik. Saya apik saya Diomongi wong-wong kon iki. Eman malah. Pilih gelek syarat nyanyi yo. Tapi ning anu kono sih. udah. Aduh, yo narjet modele. Boleh ngono-ngono kuwi. Iki ora dikeplek. Ora keplek. Tenan. Pokoke asik bisa hatusan kuwi. Bawa lho. Narjet semene. Terusasi udah hasil semene. Wong itu. Wong yo waro bicara. Tapi mutiran narjet. Atau yo Pemoleh sak. Pilih ono sing kenceng nah, piro sing bisa kok pasti. Iya, mulai
Pundi Bahrin? Keng pundi? Nggih. Tas marani Apa? iki mang. Oh, lah buahe mateng, kayak diparani. Iki kon ben cahe ra gelem ngengkeng. Ya, Tak nyanyi tak kok sak dhewe. engko putune lega banget teko omah. Ora nggawa dulur iki kene. Aku ora patek seneng ki atur bocah. Karo yo ora penak mbahke nek nyanyi. Iya, nyatuan. Ajoke nek nyanyi. Tak kon mangan. Wis ditok. Iya kon mangan kita nyatu karo nyos kene. Ora penak. Ya alhamdulillah nek dindorong. Iki canuke oleh aku ta. Alhamdulillah. Yes, ya. Pawitan. Aku iki pawitan. Ya tele-tele golek ibu. Bocah. Gila aku wong tuwek keplok-keplok kok iso karep ora karep. Tapi wis anu ya. Oh, alah cukup setelone ora. Ji. Iya. Emang Ji. Tapi wis nggonmu kan bareng gani cukup ya. Cukup Yes. alhamdulillah. Jadi. Itu tompo. Itu aku tompo. Ini kira-kira Mbah Harin mungkin teke dikel ping 4 karale ngei. Ya pikir nalika pinyangi matur iki kok apa. Barangane medin kae. Iya, jenisnya kae to. Sing mah. Jelas. Lek nyatu belas gak dipawitan pokoke blenger tak ya tenan. Iki ben 18. Iki kok masih tok tine 18 juta. Iki ki ora mbak. Ora nyumbang. Mau. Siaran pawitan iki masih ora ya sabar, Pak. Rasane kono-kono to lek iki ndak cukup ngono. Ya, cukup ning grawune. Yo ora. Kali ngei. Wis panake ngomong bocah itu ngomong eman Pak ora. Wis diare iki. Ora ngerti. Nominale lek iki. Iki lho, Dik. Tapi lek Di total 10 kotor. yo wajar wajar. Barang keramik iki barang gede. Keramik iki 20 sae. Sekitar 10-an deh kotor. Tapi kene di Iya. kayak barang. Iki lek nggon iki karo iki. Sama? Karo iki yo. Iya, bener. Aku ora pamer. Tak dini harapan iki. Nah, ini ada karek rek dampak tindakan. Di kawan tak baik. Ya wis. Kira itu ibarat Nah, itu latar. jalan gratis. Nah, ini data harus data. Ayo, ayo. Nggih.
Ya itu nomor ini. Tinggal lebar. Yo wis suwi 5 tahun. Baru boleh kok saya nih. Urung ya. Kurang sakang paling ini. Senangan. Apa nih? Anu senangannya paling kurang sakang kan ya. Gedok ae. Dan tahu jatuh. Ya, dari yang pasir, aku nggak ini kan. Karena dia kayak apa? Itu paling dia. Boleh kan? Apa rasanya? Kedisian wedang ngangklek. Ya tinggal teko sapar lawang ya, Mas. Sor. Lin mbah pakumu. Deni. Kayak dia. Yo.